masyarakat Kedung Dawa. Masih kerja bareng Asma Production. Sandia Muda Wong. Mimi Wang sing duwe Erbil. Noksasi Mimi Eki. Kakang, apa wis kelale? Karo kula wong ayu, apa si mari rindu? Apa kakang beli kelingan lagi nek toang pindangan? Waktu malam minggu loroan di rumah semut barengan. Kakang, cinta neng abang, neng pula mari sayang, perhatian neng hilang. Mungkin kenang delang sing blaem, cinta neng pula kelem. Mungkin kenang delang sing montok, cinta neng pula rontok. Masih kanggo sayang bos Tangerang, bos Tangerang, Mas Sandi, aduh bos Tangerang, Mas Sandi, kakang dong kakang, cinta neng ambang, neng mula mari sayang, perhatian neng hilang, mungkin kenang deleng sing blaem, cinta neng. Mas Andi sing duwe Tangerang, Mas Andi sing duwe Tangerang, Mas Andi, Mas Andi sing duwe Tangerang. Masih kanggo Mas Aim sing duwe anak kembar, Kang Aim sing duwe anak kembar, Kang Aim sing duwe anak kembar. Mas Andi sing duwe Tangerang, Mas Andi sing duwe Tangerang. Perhatian hilang.
gelang. Mungkin kenang gelang sing motong cintane ning kula rontok. Hey, masih bersama Satria Mudawa yang punya tim Umblok kerja bareng Asma Production Raden Anom. Di channel Raden Anom jangan lupa di subscribe. Punya Tangerang. Najan ruk kedemene, najan jero sayange, durung jodone. Ngawine wadon sejene. Ase, Mimi Rizky Safa nok sasi Mimi Enggi. Sesikar barengan ning kesor wiwitan bau jan dukakang apa wis kelale karo kula wong ayu apa si mari rindu apa kakang wis dikelingan lagi nek toang pindah. Waktu malam minggu loro dirubung semut barengan. Ada temo belajar mah rada ana pales-pales sih kok. Hey hey, I play. Hey hey, Satria Muda. Waktu kakang cinta nek lambang ning kula mari saya perhatian hilang. Mungkin kenang delang sing blaem cintane ning kula keleng. Mungkin kenang delang sing montok cintane ning kula rontok. Terima kasih. Cintane durung cewek.